Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Monggo ngaji terus nih pembahasan tentang wahdatul wujud, bagaimana ceritane ilmu wahdatul wujud itu mau terjadi, bahwasanya ning Indonesia iku ono dhisik sing ulama sing mengamalkan atau mengajarkan ilmu wahdatul wujud kuwi terkenal dengan sebutan Syekh Siti Jenar. Terus pengamalannya piye toh? Pengajarannya piye toh? Wahdatul wujud ini seperti apa toh? Sebenarnya wahdatul wujud itu menggunakan kalimat man arofa nafsahu faqad arofa robbahu. Ketika kita mengenal diri kita, bahwa sesungguhnya kita sudah bertemu atau mengenal Allah Subhanahu wa taala, bahwa pangerannya awake. Jadi pembahasan wahdatul wujud yang pertama kan dibahas tentang, nah, persifatan. Persifatan termasuk bagian asma Allah. Allah itu asma. Asma itu sik didadekno. Allah ki minangka dadi wasilah, minangka dadi penghubung antarane makhluk karo pangeran. Jadi nalikane sampean dadi umat Muhammad, krana ning kono sing mbok sembah kudune pangerane sing dadekne sampean. Krana sampean umat Muhammad, sampean kudu ngliwati asma Allah sebagai apa? Sebagai carane sampean bertemu atau menghadap pangerane sampean. Jadi Allah iku asma. Allah mekor terima asma Allah, mekor Allah asma. Saya membahas asmone. Asma Allah, asma itu kan dijadikan. Yang dijadikan itu apa? Yang dijadikan itu pasti makhluk. Tapi ketika Allahul wujud, berarti Allah yang wujud, berarti nikono manunggaling asma marang wujute, maka sing ketok wujute Allah. Jadi Allah yang wujud. Akhirnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu Allah sing ning kono maknane Ta'ala niku luhur utawa maknane dhisik utawa dingin. Jadi Allah wujud. Jadi asma Allah iku mau sebagai wasilah utawa thoriqohe untuk nyampe kepada sing duweni asma Allah. Terus di kono persepsi nih, mengapa kita menyembah Allah dengan menggunakan asma? Karena iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Perintah Allah, perintah pangeran sing duweni asma Allah. Bacalah kelawan asma ingsun. Ingsun sapa? Ingsun Allah. Tadi akhirnya mengenal bahwasanya la ilaha illallah. La ilaha, ora ana jenis pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Allah. Jadi pembahasan yang menjadikan kita iman itu kalau miturut, nah, tentang ilmu ini adalah sing duweni asma Allah. Yaitu tadi yang bersifat wujud. Jadi makanya enek wong golek ya Allah, gak kira ketemu. Karena Allah nemoni menungso, nemoni makhluke gak kelawan asmone. Jadi Allah nemoni makhluke kelawan wujude. Dadi saben dina awake dhewe iki ketemu wujude Allah. Tapi awake dhewe gak kenal bahwasanya itu sing duweni asma Allah. Kenapa? Di situ ada hijab. Hijab apa? Enek asma-asma sakliyane Allah sing minangka dadi penutup sebagai hijab sing nutupi asma Allah. Jadi umpama sampean ketemu sapi. Maka sapi, asma sapi iki nutupi ning asma Allah sing ning kono wis manunggal marang wujute. Akhirnya ketok sapi. Akhirnya sampai wujute sapi bae. Iku akhirnya manunggal marang asma sapi. Ya, jadi ketok sapi nih. Jadi akhirnya sing paling kenikmatan. Iwak sapi utawa sapi. Sampeyan beleh sapi dimaem, sing paring kenikmatan sapa? Allah pada hakikate. Tapi pada umumnya sapi. Sapi. Mangan sate wedhus. Sing paling pengen kenikmatan Allah. Jadi di kono disampaikan kepada asmone. Lah, ketika adepan karo sate, sing duweni asmo sate wujute. Lah, berarti manunggale asmo sate marang wujute. Lah, lak wis wujud, kudune sing ketok Allah. Kudune sing ketok Allah. Karena apa? Ketika di situ di ngaji secara tauhid bahwasanya Allah asmo itu mu ibaratnya cara mlaku sebagai wasilah, sebagai tarekah untuk kita nyampe kepada yang menjadikan kita, menjadikan langit bumi saya sini. Karena tuntutan kita sebagai umat Muhammad, kita diperintahkan untuk menyebut Allah sebagai pangerannya awake. Akhirnya alhamdulillahirabbil alamin. Ketika kamu bersyukur atas pangeran sing dadekne sampean, maka sebutlah dengan asmone pangerane sampean, rupane Allah. Akhirnya alhamdulillah. Iku. Jadi tetap sebenarnya orang-orang wahdatul wujud yang pengamalannya sama. Cara ibadahnya sama saja, saya iki ya podo. Tapi rasanya yang berbeda. Kenapa? Setiap yang kuasa pasti yang berwujud. Setiap yang wujud pasti Allah. Allah. Jadi beda. Jadi umpama sholat, umumnya wong sholat secara ilmu umum syariah. Sing sholat iki menungsane. Krana nalikane wong nekseni kang ndadekake salat, mongko sing ketok menungsane. Akhirnya sing salat menungsane. Krana sing ndadekake salat mau menungso. Nah, tapi wong wahdatul wujud juga seperti itu. Ketika melihat sesuatu kejadian, yang dilihat yang pertama adalah yang menjadikan suatu kejadian. Berarti yang menjadikan suatu sholat itu pasti wujudnya. Ya, yang menjadikan sholat itu pasti pasti Allah. Ketika orang wahdatul wujud bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah, ditujukan kepada wujudnya Allah, bukan manusianya. Maka akhirnya sing nglakoni salat, sing dadekne salat Allah. Akhirnya menungsone gak enek hukume salat. Nah, karena apa? Karena ning kono yang melihat, yang dilihat itu yang menjadikan sholat. Berarti kan wujudnya. Jadi dia tidak melihat manusianya yang dijadikan, tapi melihat yang menjadikan. Yang menjadikan langit bumi ini termasuk sholat sampai mesti ya Allah. Berarti yang umpama dilihat, dipikir-pikir ya makhluk sak donya ki sebenarnya ya umpama di cara pandang wahdatul wujud ya kok ono sing dadekne salat. Sing dadekne salat ya Allah. Karena niku la haula wala quwata illa billah. Gusti Allah perintah. Tapi ya Gusti Allah nulungi. Jadi Gusti Allah perintah sampai niku mu kon jumenengake salat, aqimus shalah wa atuz zakah, ngadekne salat, tapi Gusti Allah nulungi supaya sampai niki mu salat. Nah, iki bedane cara pandangnya. Jadi orang wahdatul wujud ki selalu bersyahadat atas Allah baik secara dohir atau batin. Secara syariah atau torekoh. Secara torekoh atau hakikat. Secara hakikat atau secara makrifat. Kenapa? Syariat, torekot, hakikat, makrifat. Iki wis manunggal marang sijine Allah. Nah, sijine Allah kan sifatullah kan wahidun kan siji. Wahidun ijen, ahadun siji. Sifatullah sing basa ahadun, sifatullah kang bangsa wahidun iki manunggal marang wujude Allah, akhirnya enek Allahul wujud. Nah, jadi makanya di sini. Jadi sebenarnya langit bumi saisine iki umpama dipandang, sing mandang wong wahdatul wujud tidak melihat langit bumi saisine. Yang dilihat cuma. Allah. Itu kan orang-orang wahdatul wujud, jadi asyhadu alla ilaha illallah. Beda dengan orang yang belum makom di situ. Selalu melihat langit bumi saisine sing ono. Jadi beda. Sama-sama yang dilihat, tapi beda rasa. Iki lho. Cara umpama enek wedang kopi. Set diombe. Sebenarnya nalikane sampean ngombe, rasane gula, rasane kopi, rasane wedang, apa rasane banyu? Bisa jawab apa gak? Dadi siji. Ketika syariat, tarekat, hakikat, makrifat dadi siji. Moko sing siji ki sapa? Allah. Jawabane Allah. Makane qul huwallahu ahad, Allahus somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iki. Jadi cara pandang orang wahdatul wujud dengan orang syariah yang awam itu berbeda. Jadi makanya lak wis urusan rasa, urusan tujuan di dalam keimanan atau keyakinan, iki angel. Kenapa? Cuma hidayah Allah sing nyampe. Ya itu tadi yang di ngaji tadi, yang di ngaji tentang Nur Muhammad atau Nur Syaitan. Jadi ketika orang itu sudah dipenuhi dengan Nur Muhammadnya, maka dikembalikan kepada Allah bahwasanya Nur Muhammad itu tidak ada, yang ada Nurullah. Makanya Allahu nurus samawati wal ardi. Jadi ketika Allah menjadikan langit bumi seisinya, dia tidak mau memandang langit bumi seisini. Karena yang dia pandang, yang dia saksikan cuma keberadaan yang menjadikan langit bumi seisinya. Itu prinsip orang wahdatul wujud seperti itu. Makanya ditanya, nggak ada saya, yang ada Allah. Tidak ada Allah, yang ada saya. Maksudnya piye? Tiada saya, yang ada Allah. Karena apa? Saya ini tidak wujud, yang wujud Allah. Maka yang sanggup dilihat keberadaannya dan membuktikan keberadaannya cuma Allah. Terus akhirnya takoni meneh. Tiada Allah, yang ada saya. Karena apa? Sebelum Allah ini asma Allah ki manunggal marang saya sudah menunjukkan lebih dulu bahwasanya keberadaan wujud. Jadi sing paling hidayah, sing paling pituduh itu saya dulu. Maka saya lebih dulu daripada asmone. Paham nggak? Tiada saya, tiada ingsun, yang ada cuma Allah. Berarti nikono wis lillahi ta'ala la ilaha illallah. Sudah melakukan perintah Allah, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Terus yang kedua, tiada Allah, yang ada saya. Kenapa? Yang menjadikan asma Allah itu keberadaane ingsun. Ingsun sapa? Ingsun sing duweni asma Allah. Niki. Lah bahasa-bahasa seperti ini kan sering diucapkan orang-orang penganut wahdatul wujud. Makanya lah kanggone wong awamiyah jelas bingung memahami tentang seperti ini. Jadi umpama nguasi jambu sing dilihat itu Allah. Karena gak enek jambu sing enek Allah. Nah, nguasi Allah, gak enek Allah sing enek jambu. Karena apa? Sadurunge kenal diduduhi ning Allah, sampean mesti ketok jambu. Padahal sing duduhi eneke jambu itu wujude Allah. Lah iki. Jadi ilmu wahdatul wujud kan di situ. Jadi orang-orang khusus. Nah, tapi la haula wala quwata illa billah, tanpa pitulungan Allah nggak paham di sini. Makane sampean manggono ana ing makome dhewe-dhewe. Dadi sampean makome syariat wis melokne syariat wis. Lillahi ta'ala makomku ning syariat, aku syariat lain. Oh, makomku ning tarekah, ya ning tarekah ae. Makomku ning hakikat, ya ning hakikat ae. Makomku ning makrifat, ya ning makrifat ae. Makomku ning manunggal, ning manunggal ae. Dadi sebenarnya persepsinya awake dhewe iku gak perlu. Kok melihat orang lain itu gak perlu. Kenapa? Sebenarnya masalah keyakinan sing rasane kan ya awake dhewe kan. Dadi sampean gak katik eroh rasane wong kae kaya apa. Oh, kae wong salate pateng. Jumatane pathek, posone pathek. Kan gak roh rasane kaya apa keyakinane nang Allah. Gak iso. Makanya perintah Allah mesti يا أيها الذين آمنوا. Iman yang dilihat dulu, baru perintah Allah. Tapi orang itu biasanya roh ning perintah Allah, tapi gak roh ning imane. Saya termasuk orang yang diperintahkan oleh Allah atau bukan? Jadi makanya kayak kayak poso. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Iku yang diperintahkan orang yang beriman. Orang-orang yang tidak beriman tidak diperintahkan kan poso. Jadi umpama ning kono gak poso ya gak apa-apa. Kan misalnya bagiannya dewe-dewe kan. Gak perlu geger. Gak perlu menyalahkan orang lain. Kenapa? Kita berusaha untuk memandang diri kita sendiri ini. Lalu sampai memang merasa orang yang beriman kepada Allah, maka itu termasuk Nur Muhammad itu ada yang sampai ya. Nah, Nur Muhammad tadi memberikan suatu syafaat atas amali sampean, ibadah sampean, akhirnya Allah Ta'ala ndadekne apa? Ndadekne ning ibadah sampean rupane apa? Poso. Tapi tetap yang menjadikan puasa itu pasti yang berwujud, yang wujud. Siapa yang menjadikan puasa? Allah. Lah, ketika dilihat yang menjadikan poso iku Allah. Lah, sampean sebagai manusia duwe apa? Kan dia apa kan? Ya, sing dadekne poso Allah. Berarti Allah dadekne poso kelawan amale Allah. Lah, Allah dadekne amal kelawan wujude Allah. Berarti sing gak mangan gak ngombe iki sebenarnya sapa? Allah. Tapi menungso ning kene ngrumangsani gak mangan gak ngombe. Ngrumangsani tok ae. Tapi nyatane rumangsa playune ning dadekne. Kleru. Lah, rumangsa ndadekne iki kudune playune sing ndadekne langit bumi sak isine Allah, tapi rumangsa poso, tapi aja rumangsa ndadekne. Rasane kaya apa? Aku rumangsa poso, tapi aku gak rumangsa ndadekne ning posone. Piye rasane? Ero? Ero apa gak? Angel. Rumangsa manggon ning donya. Nah. Lah, tapi ning kono donya kok gak enek wujute. Jere donya ki wujude ya ngapusi. Sing gak ngapusi kan wujude Allah. Dadi rumangsa manggon ning Allah, tapi rasane kok manggon ning donya. Piye? Rumangsa sing dadekne wareg Allah, tapi nyatane sing dirasakne rasane sego. Piye? Angel. Iku pengajian wahdatul wujud. Tadi makanya ngaji wahdatul wujud ki alon-alon. Tadi ketika orang sudah bertemu dengan dirinya, ingsunnya, maka yang ingsun itu pasti yang berwujud. Mesti jawabannya Allah. Tapi lek sampean sik niku merasakan sebagai manusia, berarti sampean belum nyampe kepada pengetahuan sampean tentang diri sampean di. Kenapa? Wong salat tapi wonge mung salat, tapi gak dadekne salat. Otomatis sing terbukti salat sing dadekne salat. Tapi rumangsane ning menungsane sing dadekne salat. Lah, lek rumangsa salat terus rumangsa dadekne salat, berarti mungguh sampean piye? Wonge salat, tapi rumangsa dadekne ning salate. Berarti nglanggar الله الذي خلق السماوات والأرض bukan? Nglanggar. Jadi pedomane wong Islam iki Al-Qur'an. Lah, wong iki niki gak kuasa ndadekne ning salate. Otomatis wong salat mesti sing dadekne salate mesti Allah. Tapi lah rasa rumangsane ndadekne ning salate iki termasuk wong sing iman apa sing ora? Gak ngerti wis, urusane Allah wis. Jadi saiki wong gawe nagasari. Bunteli glepung, glepung diadoni, dikai gedang, dibuntel karo godhong gedang, dibentuk, akhirnya di kono rumangsa gawe nagasari. Lho, lak gak rumangsa ndadekne, apa kira-kira ya rumangsa gawe? Rono eneke rumangsa ndadekne, akhirnya enek rumangsa gawe. Padahal sing ndadekne nagasari kudune sapa? Allah. Tapi rumangsane ning menungsa. Lah, berarti niku wis manggon ana ing bagiane apa gak? Enggak. Jadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saiki belajar sebenarnya pengamalan ilmu, pengamalan ibadah itu la haula wala quwata illa billah. Awake dhewe gak usah pusing-pusing. Tanpa pitulungan Allah Ta'ala lah gak enek ibadah karo amal. Lah wis Allah Taala nulungi awake dhewe, maka terjadilah suatu kejadian. Sampai apa didadeni wong sing ahli ibadah, apa sing dadeni wong ahli amal. Insyaallah iki di kono wis kuasane Allah. Jadi awake dhewe gak terlalu banyak berpikir sing aneh-aneh, sing penting butuh ngaji, hidayah itu minawis saking Allah Taala, muga-muga termasuk bagian saking umat Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.